sifatnya sayang wangi kan bedanya kaya aku gagap sukup anggonku pengen ketemu kelawan guru mergo udah goro sini manggino aku ra bisa turu mergo kelingan saben-saben janji sing wis kawucap kon ing sajroning lagu iki mumpune bakal tak udanani apa bakal tak sembah mulane anggonku janji kelawan kuwi dina iki lah. Melati Sari, sauger aku janji lan sumpah kelawan kui, aku ora bakal njanji. Tuladane katresnanmu kan kemancet sak jenengan iki. Aku ora bakal kadibang marang wong ayu. Senajan to ayune nguli ayune Melati Sari. Senajan kok koyo ngoten, mergo tresnaku marang sampean iki dalan tresnan sekolah rapopo. Kok kok kandhang. Saya ning masuk ing ati. Thank you.
pancen bulat-bulat nuk iki. Kecane salut bareng opo wae kuwi duwe nanging dikulen aku. Aku anak yang wong kiri maju kelimbale bali lo gak. Opo sekirane anggonmu lan anggonku nyambung katresnan mung kene nganti kadenangan wong tuamu. Opo sekirane kulen aku. Ora bakal opo sing aku nyetak karo anak. Aduh. Opo? Aku watuk, Pak. Cucuku aku ojo dijakan, Pak. Cucuku. Bali ora. Woi, bali ora.